nek mriki kula bejane terus rupa. Nggih. Ngoten tok, kula mun bejo. Soale iki gampang-gampang iku. Gampang iku ya. Kadang itu tuh dari tak benar ya. Berarti sama tadi begini ya. Kan yai. Jadi jamaah itu macam-macam, mulai Blitar, Kediri, Nganjuk, Sidoarjo, Mojokerto, Tulungagung. Kan sing kenal blas lah, Pak? Kalau kita mau dikit tok. Mboten sing dugi jamaah kula niku kaliya barengan 11 orang dari 84. Wis kok iso kenal ngono, akeh sing yai-yai. Dene gak yai dene. Aku mau jalan gombrong numpak pesawat. Apa jadinya transit ya jadi. Transit. Nang India sih ya. Ya sudah. Masih